Si fa temore, ten cansa e request sifate murid Ahmad Sila Sambiloto something.
Pate murid ingkang bagus iku limo prajurit prajurit yang bagus wis tau mal tau manut aku penak penak sifate murid ingkang bagus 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 Dini iku husnudoni marantinda lampa guruni ingkang dini iku berhasil berkah ilmu kita dan menjadi pribadi yang rajin ibadah, maka selalu jagalah akhlak kalian, berakhlak yang baik pada guru dan teman yang lain. Aja murid iku su'ul adab supaya dadi ulul albab. Aja murid iku su'ul adab supaya dadi ulul albab. Sifate murid ingkang sae ingkang sae iku limo Wuli Jalmu Syarof Hani Snack and Catering Alkohol Bumut Ayam Abah kasih iku khusnudani marang tinda lampa guruni kendihe iku qalbul mutayyam bi ta'at nabi ya nabi wa sallam wa sallam ala ta'at nabi ya nabi nabi al mukarram nabi al musharraf ta'al arabi bita'at nabi ya nabi wa sallam wa sallam ala ta'at nabi ya nabi nabina al-mukarram nabina al-musharram ta'al arabi ta'al arabi بالخير أتانا وبالحق جاء الله
والكواكب تنجلي
قلبه يا فرح والكواكب تنجلي والقلب يا فرح والكواكب تنجلي. صلى النبي محمد.